Langsung ya kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasi bi khuluqin hasanah. Shadaqallahul azim wa shadaqallahu rasulil karim. Dumateng para ibu majelis pengawasan malam Senin rahimakumullah. Kaping sepindah mboten kesupen, monggo tansah kawula dherekaken ngaturaken puja saha puji syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit dalu menika kita dipun paringi Allah kesehatan, kita dipun paringi Allah keimanan, kesempatan sehingga saged nggih menika wau ngrawuhi pengawasan rutin malam Senin, Ahad malam nggih wonten ing Masjid Al Hidayah menika. Mugi-mugi kesaenan ingkang kita tindakaken dalu menika saged istiqomah, para ibu sedaya nggih saged istiqomah ngantos puputing yuswa kita nggih menika kanthi husnul khotimah. Kaping sepindah nyuwun pangapunten menika panjeli nggih, panjeli Bu Wika. Biasanya pun ibu kan rada repot nggih, rada repot jagane panjelan. Mugi-mugi ingkang sekedhik sak mangke ingkang saged kawula aturaken saged nambahi kita pangertosan, saged nambahi kita keimanan lan ketakwaan sehingga saged manfaat sae dumateng kula pribadi lan dumateng para ibu sedaya. Salajengipun monggo syukur menika kita biasaaken nggih wonten ing kehidupan kita. Bilih syukur menika kedah-ipun selalu dipun tingkataken. Nggih, saya menika Allah paring kita rezeki ingkang sekedhik utawi ingkang lumeber, menika kedah kita syukuri. Awit napa? Awit tiyang ingkang boten saged mensyukuri ingkang sekedhik menika otomatis boten badhe saged mensyukuri ingkang kathah. Sithik mawon boten syukur, nek dikek paringi kathah nggih paling boten saged bersyukur. Lam yaskurillah qalil, lam yaskuril katsir. Menika sabda Rasulullah. Barang siapa manusia yang tidak bisa bersyukur ketika diberi yang sedikit, maka pasti juga ia tidak akan bisa bersyukur walaupun diberi yang banyak. Pramila monggo Bapak Ibu, kita dipun paringi Allah rezeki ingkang nggih sekedhik nggih alhamdulillah, kathah nggih alhamdulillah. Syukur saged menyisihkan rezeki menika kangge infak sedekah nggih. Allah paring kita kesehatan, monggo kesehatan menika kita nggih menika ibadah, tinggi ketaatan. Kados dene dalu menika nggih menika dipun paringi Allah kesehatan, kesempatan dipun sempataken nggih menika pengaosan pengajian. Para ibu sedaya, sakjatosipun nikmat Allah menika kathah nggih, kathah. Lah nikmat ingkang paling ageng menika napa? Iman saha Islam. Awit iman saha Islam menika ingkang saged mbeta kita gesang ingkang bahagia sae teng donya utawi wonten ing akhirat.
Nggih, menawi kita dipun paringi Allah nikmat sehat nika nggih ageng. Ning langkung ageng menika nikmat Islam saha iman. Allah paring kita rezeki arta utawi rezeki materi niku ugi nikmat ingkang ageng. Tapi tesih di bawahnya nikmat kesehatan. Contonipun nggih, wonten tiyang ingkang dipun paringi Allah sakit gitu. Sampun berobat teng pundi-pundi, sampun keluar masuk rumah sakit, sampun kathah biayanipun ning mboten eman, hartanipun kan ngantos telas. Nggih ngantos telas. Omah pun didol, sawah pun didol kangge berobat. Niku artosipun apa artosipun nikmat sehat menika langkung ageng daripada nikmat materi, nikmat arta, nikmat harta gitu. Sehingga harta menika enggak akan berguna. Guys, menawi menika kita mboten sehat. Sing penting sehat, syukur saged gadah rezeki ingkang kathah niku ingkang dipun suwun nggih, dipun suwun. Salajengipun para ibu rahimakumullah, wonten kisah nggih, nika nggih sekalian kalih cerita nggih, mboten sah terlalu sepaneng. Dados wonten kisah utawi wonten criyos menika wonten sahabat Nabi. Menika naminipun Abu Kilabah naminipun. Abu Kilabah menika nggadahi putra ingkang tesih alit nggih, tesih umuripun nggih sekolah SD lah nek umur sak menika. Umur 10, 11, 12 tahun. Suatu ketika Abu Kilabah menika ngamontenaken safar utawi perjalanan jauh kalian putranipun menika nggih dengan putranya. Lajeng di tengah perjalanan Abu Kilabah menika wau jatuh sakit. Dados dipun paringi Allah pacoben nggih menika sakit. Sakitnya makin hari makin parah. Salajengipun gandeng mboten saged meneruskan perjalanan, Abu Kilabah menika wau ngedekaken kemah wonten ing pinggir hutan. Wonten ing gurun pasir yang sepi. Nggih. Dengan setia putranipun menika wau nggih merawat bapakipun nggih. Insyaallah putra ingkang saleh pramila saged merawat bapakipun kanthi sae. Nggih dipun dulang, nggih dipun rawat supados sehat malih. Ananging sakitipun menika wau saya suwe mboten saya mari ning saya parah. Ngantos tiyang menika wau ingkang naminipun Abu Kilabah menika mboten saged berjalan. Ya lumpuh, yakinnya lumpuh. Lajeng tanganipun ugi mboten saged dipun gerakaken. Gitu. Salajengipun semakin parah Abu Kilabah menika wau buta. Terus paningalipun menika mboten saged ndeleng utawi mboten saged mirsani, enggak bisa melihat. Buta. Nah, terus mboten saged melampah, mboten saged ngobahaken tanganipun buta. Terus niku pun parah nggih, sampun terlalu parah. Salajengipun putranipun menika wau pamitan, "Wahai ayahku, kula badhe pamit sekedap kangge mados toya lan maaman kangge bapak." Ya Le, hati-hati aja nganti kesuwen. Bapak wis ngeleh karo ngelak. Lajeng lare menika wau medal saking perkemahan. Sudah ditunggu sehari nggih po. Ditunggu 3 hari, 2 hari 3 hari mboten mantuk, tidak pulang. Sehingga bapak ibu menika wau khawatir. Ada apa dengan anak saya? Namun tiba-tiba mendekati kemah tersebut serombongan tiyang ingkang mendekati utawi nyedaki kemahipun Abu Kilabah menika wau. Rombongan menika mau kaget, lho, kok ana kemah sing mung siji ning pinggir hutan. Iki kemahe sapa? Lajeng rombongan wau semakin mendekat, lajeng terdengar suara
zikir. Nah, suara zikir saking lesanipun Abu Kilabah. Ingkang zikir menika wau mboten zikir ingkang gresula mboten. Mboten zikir ingkang mengeluh mboten. Ning zikiripun bersyukur dumateng Allah. Ya Allah, alhamdulillah. Sampun panjenengan paringi kula lesan. Kanthi lesan menika kula tasih saged zikir, tasih saged mengucapkan yang baik, mengucapkan yang bermanfaat. Terus ucapan-ucapan ingkang sae ingkang dipun dalaken saking lesanipun Abu Kilabah. Mboten gresula kaki sikilipun lumpuh, mboten gresula tanganipun kaku gitu. Mboten gresula nek pun mboten saged mirsani. Nanging bersyukur Allah tasih maringi napa Bu? Lesan saged berzikir, saged berucap kanthi sae. Nah, mireng zikir-zikir ingkang sae kala wau, rombongan menika wau lajeng mlebet wonten ing kemah menika wau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wahai Bapak, kamu siapa? Kok sendirian di sini? Terus dipentangleti Bapak ingkang nembe sakit niku wau. Saya hanyalah seorang musafir. Tolonglah saya. Saya menunggu anak saya. Sudah 3 hari saya itu menunggu anak saya yang sedang mencari makanan untukku. Karena beberapa bulan ini saya sakit, yang merawat adalah hanya anakku. Terus saya bersyukur dumateng Allah. Saya bersyukur kepada Allah karena mempunyai anak yang solih, bisa merawat, bisa menyuapi, bisa ngopeni Abu Kilabah. Salajengipun tiyang menika wau bertanya, "Lah anakmu lungane ning endi? Lah anak kamu itu perginya kemana?" Ke dalam hutan mencari makan dan minum. Tolonglah wahai Kisanak, carikan anak saya. Siapa tahu dia ada kesulitan dan tolong segera bawa ke sini. Salajengipun gandeng nggih mesake nggih. Pun lara, pun wuta mboten gadah sing ngopeni, lajeng sebagian saking rombongan kawula masuk teng hutan kangge goleki utawi mencari anakipun Abu Kilabah. Singkat cerita, ternyata apa Bu? Ternyata anakipun Abu Kilabah menika sampun meninggal. Diterkam singa di dalam hutan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lajeng tiyang ingkang sampun menemukan jenazah menika wau mbeta putranipun dibawa ke kemah nika wau. Mboten mentala nyampaikan berita wau, tiyang menika namung mendel mawon. Wahai saudaraku, kenapa kemahnya diam? Ada apa dengan anak saya? Setelah dipaksa, terpaksa cerita nggih. Terus nggih sebelumnya mboten tekan, pun lara pun wuta, anake sing meninggal. Mboten wonten ingkang ngopeni. Wahai Kisanak, ada kabar duka bahwa anak Bapak telah meninggal diterkam singa di tengah hutan. Yang diucapkan apa Bu? Alhamdulillah. Terus Abu Kilabah menika selalu mengucapkan alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah apapun yang terjadi. Mboten nangis, mboten menyesal. Langsung nggih gumun. Loh, kenapa kamu mengucapkan alhamdulillah ala kulli hal? Kok tidak sedih, tidak menangis? Ya, ketahuilah wahai Kisanak, wahai saudaraku semua, bahwa anak saya itu adalah anak yang solih. Saya adalah orang tuanya yang selalu dirawatnya dan saya bersaksi bahwa anak saya anak yang baik, anak yang soleh. Setelah dia meninggal nanti insya Allah dia akan bisa masuk surga dan semoga saya bisa bersamanya masuk ke dalam surga. Selesai berucap ngaten mila Abu Kilabah langsung meninggal dunia. Nek mboten meninggal mesake mboten ada yang merawat. Qadarullah meninggal. Menika kisah sahih, kisah nyata, mboten kisah fiksi. Fiksi nika mboten kisah dongeng mboten. Nika termasuk kisah para sahabat. Terus Abu Kilabah menika wau kisahnya itu awalnya adalah sahabat Nabi ingkang tesih gesang. Dados satu-satunya sahabat Nabi ingkang tesih masih hidup.
Sahabat Nabi menika napa? Sahabat Nabi menika sahabat Nabi menika orang Islam yang masih hidup di masa Nabi Muhammad masih hidup dan bisa bertemu dengan Nabi itu nak sahabat. Ini nek tiyang Islam beriman tesih gesang sejaman dengan Nabi ini mboten pernah bertemu Nabi ini sanes sahabat. Sahabat menika sahabat Nabi menika kriterianipun tiyang ingkang beriman, tiyang ingkang berislam lan pun nate ketemu Rasul. Ini namanya pun sahabat. Sahabat. Wonten sahabat ingkang meh ketemu ning gagal nika naminipun sahabat. Naminipun naminipun kula kesupen. Naminipun menika kula kesupen intinipun syaratipun sahabat menika kedahipun nate ketemu kalih Nabi. Termasuk niku wau Abu Kilabah menika wau adalah seorang sahabat yang meninggal yang terakhir kali. Terus kisahipun menika berawal Abu Kilabah menika wau seorang yang bijaksana, seorang yang ahli ilmu, ulama, bijaksana, lajeng ditunjuk gubernur sebagai hakim. Terus seorang gubernur muslim menika menunjuk Abu Kilabah menika dados hakim. Nah, hakim menika niki nggih jaksa napa hakim menika. Ning Abu Kilabah mboten purun. Kan mboten purun dipaksa. Dipaksa lajeng melarikan diri, melajar. Dados dicari-cari oleh pihak kerajaan. Akhiripun apa? Akhiripun mendirikan tenda menika wau tengah hutan menika dalam rangka menghindari agar tidak menjadi hakim. Menika dados menika wau kisahipun Abu Kilabah. Benten kalih sak menika. Nek sakniki malah daftar hakim malah digoleki, malah nek perlu malah rebutan sakniki. Nek jaman riyen mboten, dados jaman riyen menika nek pejabat menika dihindari. Ditunjuk mboten gelem, lajeng melajar, lajeng sakit, lajeng meninggal dunia. Nika kisahipun Abu Kilabah ingkang tidak pernah mengucapkan perkataan yang gresula. Selalu berkata alhamdulillah. Walaupun sudah sakit, walaupun sudah meninggal dunia putranipun tetap mengucapkan alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah apapun yang terjadi. Para ibu sedaya niku wau kisah sahabat nggih, sahabat namanya Abu Kilabah. Hikmah napa ingkang saged kita petik saking kisah menika wau kaping sepindah niki wau kita kedah nyunto sahabat Nabi nggih menika selalu bersyukur dumateng Allah. Saya Allah menika maringi kita sekedhik tapi kathah kedah kita syukuri. Lah syukur menika kanthi napa? Kanthi nggih menika ngucapaken alhamdulillah lajeng ginakaken napa ingkang dipun paringi Allah kangge beribadah kanthi hal-hal ingkang dipun remeni Allah. Nah, kita disebut paringi Allah badan sehat. Ya, kita ginakaken kangge pengaosan, kangge ibadah salat. Nggih Bu. Dipun paringi Allah lesan. Kita ginakaken kangge maos Al-Qur'an. Dipun paringi Allah harta benda. Nggih kita sisakan kangge bersedekah. Niku namanipun bersyukur. Kata syukur menika napa Bu? Syukur menika menggunakan pemberian Allah kangge hal-hal ingkang dipun ridhoi Allah. Nggih sedekah, nggih salat, nggih berbuat baik menika termasuk wujud syukur ingkang nyata. Mboten cukup alhamdulillah mawon. Tapi kedahipun dibuktikan kangge napa Bu? Kangge ibadah, berbuat kesaenan utawi melakukan sesuatu yang diridhoi oleh Allah. Menika naminipun bersyukur. Nah. Salajengipun para ibu rahimakumullah manungsa menika sajatosipun terbagi menjadi 4 bagian, 4 kelompok. Ya menika kelompok ingkang saged sukses bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Kelompok pertama. Nika kelompok yang terbaik. Mugi-mugi kita termasuk kelompok ingkang setunggal menika. Allahumma amin. Dados kelompok pertama menika manungsa ingkang bahagia, sukses dunia dan akhirat. Kelompok pertama menika.
Kelompok kedua nggih menika kelompok manungsa ingkang suksesipun teng dunia mawon. Sugih, pejabat, kaya raya ning teng akhirat masuk neraka. Namanipun sukses dunia tetapi cilaka teng akhirat. Kelompok kedua kelompok nomor kali. Salajengipun kelompok nomor 3 dibalik nggih. Nggih menika kelompok ingkang teng donya menika ketoke rekoso. Ketoke kok mboten sukses. Ning teng akhirat sukses saged masuk surga. Menika golongan ketiga dibalik. Lah golongan paling elek menika golongan cilaka teng donya, cilaka teng akhirat. Menika 4 kelompok manusia, 4 golongan manusia. Lama kok kita termasuk ingkang pundi? Kados milih mawon. Mugi-mugi kelompok ingkang pertama inggih menika kelompok ingkang nggih bahagia, sukses dunia dan sukses akhirat saged mlebet swarga. Nek dipun gambaraken sosokipun kelompok pertama menika kados dene Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman menika nabi ingkang paling sugih nggih to. Dados Nabi Sulaiman menika nabi ingkang selain nabi juga seorang raja. Nek raja kan nggih gadah segalanya gitu. Harta benda, bojo yo kathah gitu. Gitu. Salajengipun gadah mukjizat saged ngomong kalih kewan, kalih tumbuhan niku saged. Terus mukjizat Nabi Sulaiman niku saged berbicara kalih hewan. Niku. Nabi Muhammad mboten saged, ning Nabi Sulaiman saged malahan. Nah, gandeng Nabi Sulaiman menika dipun uji Allah kekayaan ning mboten sombong, mboten kufur nikmat. Ginakaken nikmat menika kangge bersyukur dumateng Allah, ibadah dumateng Allah. Nggih seorang nabi nggih melaksanakan tugasnya, nggih menika berdakwah, ngajak tiyang supados nindakaken ibadah dumateng Allah. Nah, menika golongan pertama menika diwakili seperti Nabi Sulaiman. Ya ning donya sugih, teng donya sukses, tetap ibadah, tetap soleh, tetap iman, tetap takwa yang berakibat sukses teng akhirat yang menika saged mlebet swarga. Menika golongan pertama. Golongan pertama. Ning mboten kok golongan sing sugih nggih mboten. Nek golongan sing tengah-tengah utawi sing melarat nggih saged bahagia saged. Awet kita menika syukur menika membuat bahagia. Awet syukur menika membuat bahagia walaupun diparingi Allah menika rezeki ingkang nggih sekedhik tetapi bersyukur menika membuat hati menjadi tenang. Kalau bisa bersyukur di kala sempit pasti bisa bersyukur pada saat longgar. Sebaliknya barang siapa yang tidak bersyukur pada saat diberikan yang sedikit pasti juga tidak akan bersyukur ketika diberi yang banyak. Kados hadis ing ngarep nggih. Ingkang sampun kawula aturaken ing ajeng. Lajeng golongan nomor kalih nggih menika golongan ingkang nggih menika wau teng donya menika wau ketoke melarat. Ketoke sengsara ning teng akhirat menika sukses bisa masuk surga. Menika dipun wakilaken gambaranipun niku Nabi Ayub. Nggih, ngatos Nabi Ayub nggih. Nabi Ayub menika nabi ingkang paling miskin. Dados diuji dengan kemiskinan. Benten kalian Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman menika dipun uji kaya raya, seorang raja. Kosok wangsulipun Nabi Ayub menika dipun uji Allah kanthi kemiskinan. Pun hartane telas, putranipun meninggal dunia. Lajeng dipun paringi Allah sakit kulit yang sangat parah. Ngantos bojonipun nggih ninggalaken Nabi Ayub pun dhewe niku pun dhewe melarat penyakite nggih mboten mari-mari. Nah niku kan pun istilahipun pun napa nggih sengsara tingkat berat niku nggih. Terus ranti harta benda, ranti sanak sedulur, ranti keluarga, mengidap penyakit yang menyejikkan kan semua orang nggak mau mendekat.
Amit penyakit kulit itu kan berbau kemudian menjijikkan. Tapi Nabi Ayub tetap bersabar. Kanthi kesabaranipun menika lajeng Allah maringi pitulungan mendatangkan air. Mendatangkan air lajeng disuruh mandi dengan air itu. Sehingga dengan air kiriman Allah menika Nabi Ayub saged sembuh dari penyakit kulit. Saged sembuh dari penyakit kulit. Nah, menika Nabi Ayub. Walaupun diparingi Allah pacoben tetap bersabar. Mboten mengeluh kados dene Abu Kilabah wau dipun paringi Allah penyakit, putrane diterkam singa ya alhamdulillah. Sadaya menika kehendak Allah insyaallah yang terbaik buat manusia. Nika nomor kalih nggih. Golongan yang ketoke sengsara teng donya ning teng akhirat mlebu swarga. Pramila mboten sah kita menika mboten sah napa nggih? Putus asa. Nek awake dhewe menika nggih lagi dipunparingi Allah kesempitan nggih bersabar mawon. Tesih wonten harapan teng akhirat. Teng akhirat menika nek mlebet surga menika semua yang diminta pasti dikabulkan. Nek teng donya menika dereng kesampaian gadah griya ingkang megah, teng surga kan karek njaluk mawon. Nah, ya Allah kula nyuwun omah seperti istana, langsung diperparingi Allah. Kun fayakun. Allah itu memerintahkan langsung jadi. Menawi kita menika teng donya dereng sempat nggadahi mobil ingkang mewah, teng surga mungkin karek njaluk. Semua yang diminta diparingi Allah. Pramila nggih bersabar. Di saat di dunia sempit bersabar, diparingi keluasan rezeki nggih kita bersyukur dumateng Allah. Amin menika. Nika golongan yang kedua. Lajeng golongan yang ketiga. Oh, Bu, tesih kemutan. Dibalik. Golongan utawi manungsa ingkang teng donya menika ketoke sukses ning teng akhirat mlebet neraka. Sinten menika? Nggih menika tiyang-tiyang ingkang mboten purun beriman, mboten purun beribadah dumateng Allah, selalu berbuat kemaksiatan, berbuat keburukan. Nggih, walaupun dia seorang yang kaya raya pejabat, ning pas jabat menika malah korupsi misalnya, gitu. Dados tiyang ingkang sugih ning mboten menginfakkan, malah menelantarkan anak yatim misalnya, malah ngutangke duit dienggo rentenir. Niku kan termasuk mboten bener. Dados sukses teng donya ning teng akhirat cilaka. Menika kados dene para tokoh-tokoh nek jaman riyen menika wonten tokoh Quraisy, Abu Lahab, Abu Sufyan menika tokoh-tokoh ingkang sugih menika, kaya raya. Abu Lahab, Abu Sufyan, Abu Jahal menika tokoh-tokoh Quraisy yang kaya raya tetapi memusuhi Rasulullah. Dados menawi Nabi menika berdakwah menika dihalang-halangi, dicaci, dimaki, diejek. Nah, menika termasuk golongan ketiga, yaitu golongan kelihatannya sukses, pejabat, kaya raya tetapi tidak mau beriman, tidak mau beribadah. Menika golongan ketiga. Sukses dunia tetapi di akhirat masuk neraka. Yang terakhir golongan keempat apa Bu? Masih ingat? Golongan keempat. Ya, celaka dunia dan akhirat. Pun miskin, mboten gadah duit, pun urip rekoso, mboten purun salat, mboten purun teng masjid, mboten purun pengajian. Nah, sing diharapkan apa niku? Teng donya penrekoso ning mboten harapan masuk swarga. Nah, niku wau 4 golongan ingkang kita jelasaken. Mugi-mugi milih pundi, Bu? Milih nomor 1, 2, 3, 4. Nomor 1. Yang nomor 2 nggih. Monggo nek kula pengen siji. Nggih. Nggih, salajengipun para ibu sedaya wektalipun tesih setengah jam nggih. Mungkin jam pinten, Bu?
Berarti jam 9 kurang seperempat ya. Berarti 20 menit lagi. Ya, nanti jam 9 kurang 15 menit selesai mau. Muter kadang-kadang nggih, mungkin nek ngantuk malah. Sampai angka 7 nggih. Oh nggih 10 menit lagi. Nggih para Ibu, kita lajengaken sekedhik 10 menit mawon. Kita lajengaken. Rasulullah nate memberi wasiat dumateng sahabatipun nggih. Wasiatipun werna 3. Supados kita menika wau saged meraih sukses dunia dan akhirat. Kaping sepindah Nabi menika nate mangandika nggih menika wau wasiat dumateng para sahabatipun ittaqillaha haitsu makunta. Dados pesan Nabi yang pertama menika wau ittaqillaha haitsu makunta. Atosipun apa? Bertakwalah kepada Allah dimanapun kamu berada. Saya teng griya utawi teng pasar kedah takwa. Nggih, kedahipun dadi dados sangat beriman. Menawi teng masjid salatipun sregep, teng omah nggih kedahipun sregep. Mboten kok malah ditinggalaken. Dadi rumah menika supados mboten kaya kuburan nggih, kedahipun dipun ginakaken salat sunah niku salat sunah. Ittaqillaha haitsu makunta. Bertakwalah kepada Allah dimanapun kamu berada, baik di kala rame dilihat orang maupun di kala sepi. Mboten wonten tiyang ingkang sumerep nggih kedahipun nggih bertakwa. Menawi tiyang menika wau sampun kados dene pesen Nabi ittaqillaha haitsu makunta, mboten badhe wonten ingkang tolong jupuk nggih. Mboten wonten ingkang tiyang ingkang korupsi, mboten wonten tiyang ingkang ngapusi. Awit tiyang menika badhe menjaga takwanipun sae wonten keadaan ramai dilihat banyak orang maupun dalam keadaan sepi tidak ada yang tapi dia yakin Allah Maha melihat. Menika pesan Nabi dumateng kita. Nek pengin sukses dunia akhirat. Ittaqillaha haitsu makunta. Lajeng pesen Nabi ingkang nomor 3 supados kita menika saged sukses nggih. Dunia dan akhirat nomor kali nggih menika wau wa'at bi sayatal hasanata tamkuha. Maka ikutilah keburukan yang kamu lakukan dengan kebaikan, maka itu akan menghapus dosa-dosamu. Dados nek kita menika wau nate nindakaken dosa, nate nindakaken kesalahan, bersegera untuk bertobat, lajeng iringi tobat menika kanthi kesaenan. Kanthi salat, puasa, bersedekah, berbuat baik pada tetangga, orang lain dan seterusnya. Menika resep kedua. Supados kita menika sukses dunia akhirat. Yang menika wau ikutilah keburukan atau kesalahan dengan kebaikan. Awit napa Bu? Awit tidak ada manusia yang bebas dari dosa, pasti pernah berbuat kesalahan. Lah kita nek pengen sukses ya segera bertobat, lajeng iringi utawi ikuti dengan kebaikan. Ya, segera sholat, perbanyak puasa, perbanyak bersedekah, perbanyak berbuat kebaikan, perbanyak zikir, perbanyak baca Quran dan sebagainya. Itu nek pengen sukses. Saat pun yang ketiga resep saking Nabi ya. Nggih menika wau wa khaliqin nasi bi khuluqin hasanin, yaitu pergaulilah manusia dengan akhlak yang baik. Dados kita menika wau dipun perintah Nabi tiyang iman menika wau kedah berakhlak ingkang mulia, akhlak ingkang sae dumateng keluarga kita utawi dumateng tetangga dan tiyang sanes. Nabi menika tiyang paling mulia. Nabi menika ugi tiyang ingkang paling apik akhlakipun dumateng keluarganipun. Nggih, dados mboten tahu memarahi istrinya gitu. Mboten tahu napa nggih berbuat kasar KDRT dumateng putrane mboten nate. Nabi menika termasuk orang yang mulia akhlaknya dumateng keluarganipun. Wonten kisah seorang ulama niku mengke pas 10 menit. Naminipun Al Hasan Al Basri.
Dados Al Hasan Al Basri menika seorang ahli ilmu, seorang syekh, ustadz, seorang ulama ingkang hidupnya sederhana. Walaupun dia itu orang kaya sebenarnya, orang kaya tapi hidupnya sederhana. Hidupnya di rumah susun. Nek mriki nggih rumah sewa niku lho, atas bawah niku lho. Namanya Rusunawa nggih. Nek rene wonten Rusunawa niku Rusunawanya ya sederhana. Hasan Al Basri menika hidup di rumah yang sederhana, yang di atasnya menika tinggal seorang tetangga yang agamanya Nasrani. Terus Hasan Al Basri teng isor, terus tetangganya yang Nasrani menika mau teng dhuwur. Agamanya beda. Hasan Al Basri agamanya Islam, tetangganya agamanya Nasrani itu Kristen. Nasrani Kristen utawi Katolik no Nasrani. Nah, Hasan Al Basri menika kan seorang ulama ngertos. Dados nek kita menika tiyang Islam, gak ada tetangga Islam nggih, bersyukur. Nek gak ada tetangga ingkang non Islam nggih, mboten kok terus sak karepe dhewe. Nggih kedah kita menika berakhlak ingkang sae. Mboten sampe tak bedake. Pokoke nek tetangga Islam tak apiki, nek tetangga Kristen tak jahati nggih mboten. Kita kedah menunjukkan akhlak yang baik. Suatu ketika kamar Hasan Al Basri menika bocor. Bocor menika awet rembesan saking kamar mandi tiyang Nasrani niku. Terus nek rembesan saking sumur kan resik nggih. Nah niku rembesan saking kamar mandi nggih baunya mboten enak ya. Nah, Al Hasan Al Basri menika wau selalu nadai itu menampung rembesan menika yang menetes menika wau setiap hari. Terus mendet ember, lajeng tetesan menika wau ditadai ember menika wau tiap malam nek pun penuh dibuang teng selokan, dibuang teng Jawi. Menika wau bertahan sampai 20 tahun. Lan boten jengkel dumateng tiyang menika wau, mboten kok nesoni, mboten kok ngelabrak mboten. Nek kita kan paling ya muring-muring to. Nek kita paling muring-muring, ya muring-muring. Nah, apa meneh 20 tahun lagi rong dina dia mesti nekani tiyang menika wau. Wae bocor mbok De. Ning mboten. Hasan Al Basri menjaga hati, menjaga suasana ampun ngantos terjadi pertengkaran kalih tetangga menika wau. Lajeng suatu saat qadarullah ditakdirkan menika wau Hasan Al Basri menika sakit. Jatuh sakit ingkang berhari-hari mboten ketok. Sehingga tiyang Nasrani menika wau nggih bertanya-tanya, "Kemana Hasan Al Basri kok tidak kelihatan?" Ternyata ada kabar Hasan Al Basri menika sakit utawi gerah. Nah, lajeng tiyang Nasrani menika wau menjenguk utawi besuk dumateng Hasan Al Basri teng kamaripun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagaimana kabarnya Al Ustadz Syekh? Kabar baik, ini sudah mau sembuh. Tetapi alangkah terkejutnya ketika melihat ada ember. Ini ember apa? Akhirnya apa? Dia melihat di atas, pas di kamar mandinya itu menetes. Terus mboten saya diterangke pun ngerti. Oh, ini berarti tetesan dari kamar saya ya, Syekh. Sudah berapa tahun ini terjadi? Nah, Hasan Al Basri mboten menjawab kanthi jengkel, mboten dijawab kanthi tenang. Sudah berjalan 20 tahun tapi enggak apa-apa. Jadi jawabnya mboten kok alih nesu mboten ning tetep biasa. Ngetos menika wau tetangganya mereka malah pakai dhewe. Merasa terharu, merasa bersalah. Saya minta maaf ya saya tidak tahu kalau tetesan saya ini sudah lama. Alangkah sengsaranya hidup kamu kok kamar sempit ini kok ditetesi oleh air yang tidak sedap tiap hari bahkan 20 tahun. Mangatos menika wau lajeng bersegera tiyang menika wau lajeng ngislepun apa nggih merenovasi supados tidak menetes lagi. Lajeng di hadapan Hasan Al Basri mengucapkan syahadat masuk Islam awet saking mulianya akhlak Hasan Al Basri. Menika salah satu contoh bilih tiyang iman, tiyang Islam menika wau kedah menika wau menunjukkan akhlak yang baik walaupun tetangganya menika berbeda agama. Menika termasuk insyaallah pesan Nabi yang ketiga ya menika wau wa khuluqin nasi
bi khuluqin hasanin. Pergaulan manusia menika semua nggih, mboten namung tiyang Islam tok. Ya, wa khaliqin nasi bi khuluqin hasanin. Pergaulan manusia dengan akhlak yang baik. Para ibu sedaya rahimakumullah, niku 3 pesan saking Nabi supados kita menika dados tiyang ingkang sukses dunia lan akhirat. Kaping sepindah napa Sindah? Kaping sepindah pesan Nabi napa? Tesih kelingan. Ittaqillaha haitsu makunta. Bertakwa dumateng Allah dimanapun berada, di kala keadaan rame banyak orang maupun dalam keadaan sepi. Awet walaupun nggak ada orang, Allah maha melihat. Menika termasuk ihsan. Ihsan menika napa? Nek kita mboten saged weruh Allah, mesti Allah saged melihat kita. Itu namanya ihsan. Saat ini nomor kalian apa Bu sekalian? Bertakwalah dimanapun berada, nomor kalian apa? Biasanya Bu Solikah nyatet tak? Ikutilah keburukan dengan kebaikan. Nek wis krasa aku kok akeh dosa ya ndang-ndang imbangi dengan berbuat baik. Banyak puasa, banyak sholat, banyak sedekah, banyak berzikir, banyak baca Quran. Nah menika badhe membuat hidup kita menika tenang, sukses dunia dan akhirat. Kaping terakhir wa khuliqin nasi bi khuluqin hasanin, yaitu pergaulilah manusia dengan akhlak yang baik. Pramila kita badhe dipun cintai Allah lan dipun cintai manusia, dipun cintai penghuni langit dan dipun cintai penghuni bumi. Insyaallah badhe membuat hidup kita menika tenang, bahagia di dunia wal akhirah. Para ibu sedaya menawi menika pun telas wektalipun ingkang sekedhik saged kula aturaken. Mugi-mugi saged nambahi kita ilmu. Sing penting mboten ilmu tok nggih, tapi diamalkan. Ilmu menika wau penting, tetapi yang penting lagi bisa diamalkan. Awit ilmu menika badhe manfaat nek saged diamalkan lan saged ditularkan. Atas tugas kita berdakwah. Berdakwah menika mboten kudu khotbah, mboten kudu isi pengajian kados kula niki ning saged diputularaken dumateng keluarganipun, ngajak putranipun, tetangganipun dipun ajak pengajian lan sanes-sanesipun. Mugi-mugi Allah maringi kita keistiqomahan nggih kangge ngunungkepi agama Islam. Donga kita ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Menika wau, ya Allah yang membolak-balikkan hati, teguhkanlah hatiku dalam agamamu. Sampun hafal nggih? Tapi kalau waktunya masih 2 menit, kalau wacake jenengan tirukan nggih. Doa supados istiqomah wonten ing agama Islam. Cobi kalau waos nggih ditirukan nggih. Ya muqallibal qulub. Ya muqallibal qulub. Sabit qalbi alat dinik. Ini ada kaf, tetapi kalau di akhir pakai sukun ya. Tapi kalau dibaca alat dinika boleh. Alat dinika boleh, alat dinik boleh. Saya ulangi lagi. Ya muqallibal qulub. Sabit qalbi alat dinik. Ya muqallibal qulub. Sabit qalbi alat dinik. Wahai Allah yang membolak-balikkan hati, teguhkanlah hatiku di atas agamamu. Menika donga saged dipun apalaken nggih sapertos kita menika istiqomah wonten ing agami kita. Mugi-mugi Allah maringi kemudahan. Makaten saking kula wekdal kula kembalikan dumateng